Melik-melik damare embong aku ngesir wiwi tajak nang omah kosong bangkeane tak grabak dadak ngeses-ngeses sampe jiwiti bokong tak kira merangsang dadak roke klebon orong-orong aku mlayu mumpung gak ana wong desa mono nalikane aku janji prastyo panyuwunku muga bisa dadi keluarga ning eloke nggonku tresno ora wani muna teko sungkan yen wis padha
ayo mulih nantemu ireng pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula perkembangan jumlah manusa saya suwe ngebagi nek kepingin urip sing mulya kudu sregep ambuti wong urip mono butuh sandang pangan papan ayo bekerja keras membanting mulane ojo kena penggodane setan ojo sampe terjerumus nang rodane enak sing nisor gak kaya sing dhuwur masih kerjane gak tepak pokok pinter ngatur mulane kita mas ojo sampai ngawur supaya awet seger waras lan panjang mergo wong urip dulur ibarate wong nandur sapa sing utang bakal nyaur mulane nek kancane sugih iku sing dirangkul tapi nek ono masalah dijak bareng kabur ono cerita Petruk dadi ratu senengane gentong umos lan adu-adu nek ana tanggane enak iku sing diganggu akhire saiki ngomberu kaya gombal kapan ayo mas sekali lagi jos tak gede gede jula-juli akeh jula-juli dangdut gak peduli ditontok bupati ditontok camat nek krungu jula-juli mesti kudu joget gak percaya rene omong gao engko lak padha gendeng yuk iki ngono jula-juli dangdut ana sing ngarani jula-juli disco jogetane karo
mabur aku seneng joget no ngisor penyanyine ayu bokonge saebor kawit digoyang aku tiba ndelosor ana maneh diarani goyang gombret aku melok joget penyanyine ayu jogete mulat-mulet kawit digoyang aku langsung jembret painten ketiban cendhela namung semanten piaturku eman-eman ayo nandur sing kenek canting jole paman wong bedang kepalang kali potong wote potong wote potong wote tak sembuh potong atine dari mana walang aduh segeri rek walang kekek menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek bocah karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati aye oh iyo aye awae oh ae ao ae ao iyo ao ae ya remek bandak kon wis potongane gak bejaji metu moro-moro bengok rumangsamu kepantesen rumangsamu wis kebeneren dikandani perembak-perembek gak jelungupno pisan kon tok dadi gawe kan salahku apa Riz lho aku iki malah enak-enak nyanyi enak nembang sing tembangan iki mah lagu walake kayak lagu zaman lawas iya tak uri-uri cok lah iya bener ya kon nyenggaki ya nyenggaki tapi aku kudu cocok ambek larase gendhit wong suaramu mah lho gak cocok cok ucok sing bener ya apa Riz kon iku nek garuk takono nang aku Riz larase sak pira Riz larase sak pira ngono ah ya ya ngono ya sak pira Riz ngene tak kandhani ao ae ao iyo ao ae ayo iya iyo ngono ya Riz ngono ayo jajal kon ayo ya iya aduh lapo mang rompal papat yo wis le manggo omah iso lho Riz barang kepethuk kon kok gak iso aku kon niku tambah goblok ngono sih cok sing tak jajale nggo ngarep ya oh jajal nang kono nyacak Alah iya. Bisa. Bagus, cocok. Nah, kono. Iya. Bagus. Ayo. Emang. Ya. Goblok ya teko bobotan kon. Men ngono kene tak contoni. Contoni ya apa Riz? Iya.
Lah kok tambah ngelokor ngono. Kok niku masalah rumono ta lah, Cok. Sing salah duduk suaraku, Riz. Yo sing jelas salah suaramu iku sing salah. Sing salah iki mikir, Riz. Oh, mik enak tak gawe ngedung ket mangenak kok sing salah mik iku. Mik iki wis wayahe ganti, Arif gak gelem ganti. Mik wis bosok kene gek nyambut gawe. Mik endi bosok tak gawe ngedung enak kok. Enak, Mang. Ya kok berarti gak cocok ambek lambemu mike. Berarti gak wawo. Kok iso gak wawuh ku lho. Wong nyatane tak gawe ngedung ket mang yo enak, yo marem. Kok bengok kok gak karu-karuan ngono. Kok niku, kulo jarane kabotan koplok. Hanya nek koplok kaya jemblem. Gak lah lapo nangis wong. Lega kok iki kate nangis aja ya. Lah lapo Lah nangis ketoro kate nangis. Loh, bener kok kasane ucok ape nangis. Lah lapo aku nangis. lega. Sumpah gak lah lapo. Lah ucok ape nangis. Gak lapo nangis. Ucok nangis. Gak nangis. Kok nangis lu welek, Cok. Kok nangis welek. Masa Iya. wong prasaku aku gak nangis ae wis elek kok adake. Ngono kok ketara goblok ngono teko bobotan. Apa? Tak contoh dipisan kas rungokno. Ya Allah, kok gregeten aku delok kon niku. Tak contoh dipisan kas rungokno ya. Pisan kas. Ya iyo, iya iyo. Ali-ali tinumpang kasur ngaile ngono larang regane ojo lali Bayu pahlawan sing gugur ngaile ngono jasa-jasane aye oh yo aye oh ae ao ae ae ao yo ao ae awas Ya iya iya iya. kowe gak iso kon minggat to mlebu gak usah melok gak usah melok melok tangkem Kalau melok yo gak melok rek. Kowe iso pediani ayah. bah gak usah melok ngurusin Melok gak oleh. gak oleh ngurusin Masa melok titik gak oleh ris. mau tak juluk-juluk nang ngene sore panggung kon Mau aku nggo isoro nepur. mlebu Lebu. kan nuruti Lebu ris. dagelane Budi Wijaya akeh sing nom-nom iya mlebu iki delokne lho mripate ndeladap gak oleh cok ucok sodok pisan kok dok ngene iki lho nek wong koclok iki bah gak oleh ayo balik omane tak sodok kok iya iyo abang maneh kok ora lunturo wong sing ijo malihe putih ujang maneh mas ora ngluyuro wong sing duwe bojo gak tau mulih ae oh iya ae oh ae ao ae ao iyo ao ae metu awas kon tak dudul wong dipenging metu kok soto-toto kono iku lho rumangsamu pinggirmu iku sapa kon kancamu ta iku aja ngawur iku Pak Polo lho lah iya ngenteni apa kate diapakno kon ngenteni masalah disawer yoan yang lain rumangsamu kon niku kocluk
Sopo iku? Sopo iku? Pak D ngawur iku perangkat desa kok ora Pak D. Lha kon malu tak pengin munggah lah kok lha kon nglonyor nang gone kuni lho. Loh, maksudku aja nang gone kono mlebok robongan lho, Cok. Iki kate nang ndi kaya wong luru rosokan. Loh. Loh, bongko kon. Bongko kon. Oh, mripate ndladap ae. Loh. Kon lu kate nglonyor nang ndi? Oh, ketemu kancane rek. Iku ngarepmu gak kanca mapur lho, dolek ipur lho. Dadi sawer yan pukasane. Pukasane nang nisor rejeki tok, Cok. Ucok. Pukasane kon nang nisor rejeki tok e. Lho. Sing nyawer iso banter-banter rek. Kok dagelan kok ndarawa mes temen. Ono kosong nglonyor. Ono dagelan mudhun teko panggung mulih anyang-anyangan 2 minggu gawaran. Ayo weh. Mangko yo nemu gawe kene. Ucok. Glani omongmu. Dagelan iku nrimo dhuwit iku termasuk saru, termasuk tabu. Lho, saru nggo ndi? Lho, dagelan nrimo dhuwit, seniman nrimo dhuwit iku saru lho. Saru kon gagel nrimo dhuwit. Yo nek digawe yo tak tampa matur nuwun. Lah kon gagel tambah seneng aku mbayar ramu kepada tak jaluk. Kok niku seniman ngomong dhuwit iku saru, Cok. Umpama ngomong dhuwit saru terus kon ngomong ya apa? Sik ta. Kon iku mah digawe dhuwit sih. Iya. Digawe dhuwit. Heeh. Lho kon digawe dhuwit piro? Mbok tak hitung. Oh, 60.500.000. Kon digawe dhuwit, Cok. Gak. Yo aku jalukno pisan lho, Cok. Bukanane apa kene. Rumangsamu aku fakir miskin ya. Mompo bojone wingi gak adang. Kon ngenyak bojoku gak adang dasare ya apa kon? Apa kon ro nek bojoku gak adang nang omah? Nyatane kon wingi sambatan nang aku jare durung mangan ki Lho, besok. kapan? Wingi. Heeh. Ngono kon kok sik eling ae, Cok. Lho wong gak eling kancane, gak eling. Menemben iku aja baku disawer, baku dikek dhuwit kon meneng wae. Terus Ngene iki alah ngomong padang cotot. Alhamdulillah. Alhamdulillah bersyukur. Muji syukur marang pangeran. Ben iki awak dhewe main nduk desa utawa dusun Tanjung. Tanjung desane. Temu lorek. Oh temu lorek kakekmu kuwi, Mas. Lah temu apa? Temu ireng, temu lorek. Maune ireng mara diosop-osopno dadi lorek ngono lho, Cok. Yo, berarti ya temu lawak barang iku tunggale. Iya. Main nggo dusun Tanjung alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak Polo sapa Mas jenenge? Lho lha sapa lho Mang ngono jare kancamu kon mosok Wingi kancaku saiki dudu kok. Oh, nek wis gak disawer iku duduk kancamu. Lho disawer Pak Sutarji. Oh, Sutarji. Pak Sutarji polone. Oh iya. Leres Pak Sutarji angge. Oh iya, Pak bantu. Sutarji halo. Alah, rumangsamu. Alhamdulillah. Iya. Krono kepimpinane Bapak Sutarji. Karo Bapak Sumito iku ketua panitiane. Ketua panitiane ya. Sehingga tercipta suasana yang sangat meriah. Iya, dasare wong ganteng berbudi bolaksana. Lah. Iki tandane lek masyarakat Tanjung iki tansah uri-uri budaya Jawa, budaya adiluhung. Padha-padha sayek saekopro ya bebarengan bangun desa. Lah, alhamdulillah sedekah bumi nanggap ludruk ketempaan sing ditanggap Budi Wijaya. Apa aja? Lho ya padha karo ngingoni aku sih. Ya aja diomong ngono, Ndang. Kebeneran ngingoni lambemu. Apa? Kon sida ta? Lah kasih do lapong wis siap. Wis siap nang ndi? Sida ta sing wingi iku? Lho, lah kasih do lapo ya sih, Doris? Lho, kok jare apa dolek penggawean? Mumpung ono lowongan. Mumpung ono lowongan. Aja kesuwene wong aku pesen awakmu ki wingenane. Rambutku kok boleh gawatel Ketara gak tau keramas. Ketara gak tau. Oh, masalah rek apa orang-oronge cuk sampeyan iki. Maksamu kon lek keramas nganggo apa? Ya nganggo sampo. Alah kecil sampo iku wis lumrah kuno. Lah kon keramas gaya apa gak nganggo sampo? Gawe linet. Oh iya. Mulane mbluduk persis raimu. Urusan nyambut gawe kita teruskan. Ya sida ta? Awakmu duwe lowongan kerja. Ono lowongan nang gone PDAM.
Leris, aku biyen gak sekolah, Dik. Lho, iku syaratnya gak nganggo ijazah gak atik. Aku gak duwe dhuwit gawe nyogok. Gak atik, gak Lah perlu. syaratnya apa, Riz? Syaratnya kon cuma, nah iki tak kandhani ya. Iya. Direkture kan saka luar Jawa. Gak iso bahasa Jawa. Gak iso basa Jawa, Ah. isoke mau ngomong bahasa Indonesia. Lah terus Lah kok nek ngelamar nang gone kono, Ah. cek nek diterima, ini Ya, cok apa, nek Riz? ngomong. Selamat pagi, Pak. Ya. Ya. Saya datang kemari minta air, langsung dikei kon. Mek ngomong ngono tok langsung diterima. Ditompo. Kok cik gampang ini. Lho, PDAM kono maksude. Apa? Perusahaan daerah air minum. Sing bagian ngetokno banyu. Bahkan dodol banyu nang gone luar Jawa, luar kota ngono. Berarti banjir iku ya mergo PDAM Oh, termasuk. kakikmu ngono yo gak. Banjir ora tambul bocor. Iki PDAM ono kantore ono perusahaan. Berarti aku kudu ngomong ya apa, Mang? Ya kene. Selamat pagi, Pak. Wis seru Riz. Padane arek cilik kon guru. Ojo lali. Selamat pagi. Selamat pagi, Pak. Ya. Saya datang kemari minta air. Nah, Ngono tok wis supaya kon gak kidung utawa gak bingung diperhatikan latihan. Umpama aku direkture kon sing sing lamar. lamar. Ya. Ya. Mek bondo selamat pagi tok wis iso kerja kok gampang. Lah goblok-goblok wong nek gak gelem melok aris wong aku kok. Selamat pagi, Pak. Saya datang kemari minta air. Alhamdulillah. Lah, ya apa? Diterima kon kok. Ya apa-apane ya kloncong goblok. Ya ngono syaratnya nang golek penggawean goblok. Ngarep omonganmu jare aku mbok jak kerja. Syaratnya gampang mek ngomong. Lah kok aku mbok grojok ambek banyu. Lho lah iya ngono iku. Ngono iku syaratnya nyambut gawe tok supaya kon diterima. Balenono, saya datang kemari. Ini lho, selamat pagi, Pak. Iya. Guna-guna itu kon. Ya, Selamat pagi, Pak. Saya datang kemari minta air. minta air langsung mbok kei. Langsung dikei. Balik ngono aku dadi direktore. Lho. Kon kena lektur. Kon sing lamar aku direktore. Oh, aku sing ngelamar. Aku sing ngelamar ya. Oh, ono direktur kok gembuk ngono. Kon dilali. Selamat pagi, Pak. Saya datang kemari minta air. Oh, Sing tegas iki, Sok. iya beres. Merdeka! Aris arek gendeng. Apa? Lah apa dia adik merdeka? Terus adik merdeka langsung selamat pagi Pak, saya datang kemari minta air. Loh, Merdeka itu durung bulan Agustus. lah ya eling-eling kate menyongsong HUT 17 yang ke piro, Mang? Wis gak roh. Lah iya. Le, Lah aku- merdeka se Indonesia wis Gak merdeka. ngurus merdeka, lah apa kon ngurusi merdeka iku kudu Lah- druko ae. Lah terus karepmu ya apa sih, Cok? Selamat pagi Pak, saya datang kemari minta air. Oh, ya sepurane. Oh, ngono purian kon. Merdeka ya. Iya. Oh, ganti-ganti merdeka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Allah. Lho, Pasti goblok tuh Seri. ngelamar cene sopan gak serobot-serobot yo salam ngucapno salam dhisik goblok. Wah gak sopan bandak wis gak nek salam. Lho, Padahal kate nang masjid tekon salam barang. Lho. Iku mang lho, Riz. yo cek sopan sih, Cok. Wis gak sopan gak apa-apa. Sing penting selamat pagi Pak, saya datang kemari. Minta air poniman riwari-riwi ae. Lah langsung yo langsung. Iya. Kasih assalamualaikum. Kadek Oh, kadek merdeka yo kadek assalamualaikum. oh iya. Sing penting selamat pagi Pak, saya datang kemari. Oh, Minta air. kok beres. Ngene mal pelan. Masa ngomong ngene ae kok. Ure aku. Selamat pagi, Pak. Saya datang kemari mau pinjem uang, Pak. Karena anak saya masih sekolah, Pak. Istri saya juga tidak bekerja, Pak. Apa Bapak nggak kasihan? Anakmu bongko bandak. Loh. Lah, kok anakku bongko ya? Seris kok Ya apa sih, Cok? Arek ganteng arek wong gendeng. Jenenge hatiku masalah. Wah dikandani kon mangandani aku selamat pagi minta air iku Selamat lho. pagi, Pak. Saya datang Balik kemari minta air. Gurung. Ngono mung purian. Wong atesane ngono kok ya puri. Wong atesane perkara ngono ae. Wis ah. Wis ah. Ya apa sih, Cok? Aris, Lapo? paling ganteng anake wong gendeng. Lah, selamat pagi, Pak. Saya datang kemari minta air. Loh, iso. Iso apaan? Banyune wis entek.
Lah, kok sik ono kene jare Ono. muntek. Kok sik ono kene lho. Ya golek timbahe lho wis karuan nek beles kok. Enak kon meneh wis gak adus, Cok. Lah. Kate paling aku yo gak bisa, Cok. Copo maneh. Cek. Ayo. Oh, weh, ndang dadi sembur. Alam benek pilek. Oh. Waduh, kon kate mateni aku kaya apa kon iki? Kalau kakekmu kuwi. Lah wis iso bales, Cok. Kamu iki aku arep mbales bakul kerai iki dadak ditutupi ngene. Mosok iki bakul kerai, Cok. Rasaku. Lah kok bakul cabuk. Kosok bakul cabuk jeje. Apa? Bakul neker. Jing, kate nang ndi, Jing? Aku ki jan golek panjak. Lho, golek panjak. Iya aku ada ketoprak saiki. Lho. Kedhe ketoprak. Heeh. Iku kesenian saka Jawa Tengah. Jawa Tengah. Oh, iya, Jadi iya. mau Jawa Timur biar tahu ketoprak ku ya apa. Ya mbuh. Oh, berarti kon rene dolek anggota. Golek anggota, golek panjak. Golek panjak. Lah panjakmu sing Anggota biasa. ada panjak. Panjakmu sing biasa biasa. iku. Panjakmu sing biasa. Malah mati. Mati kabeh. Heeh. Syukur. Mati. Ya, Ji. Iki golek panjak. Lho, engko dhisik, Ris. Ya apa ya? Oleh nekep kegetan aku nyemprot dalek mlebu nang irung kabeh saiki pengarat. Ayo benek pilek. Ah, gak apa-apa pisan-pisan ae, Kan Cok. bahasane kan ngene. Ya apa, ya apa. Ya apa, Ji, ya apa, Ji. Aku iki dadi ketoprak dadak dindek. Oh, kon leren paling dindek. Yo, gendeng iki. Ayo apa? Pokoke ku landek-landek aku. Oh, andek-andek nang awakmu. Padahal aku dudu ketoprak. Terus? Lah kon apa? Kon apa? Aku. Heeh. Lho anggota ketapruk. Oh, ketoprak tak ketapruk. Ya ketoprak. Lah iya. Lah iki aku golek anggota karo Anggota. panjang. Oh, golek lah anggota sak panjake sih kok doleki. Iya. Lah lakone gawe lakon apa, Ji? Wah, gawe lakon. Apa? Joko Tarub. Oh, akeh terop nang gone kene akeh tak sewakno. Akeh terop. Ya bener Aris, ya Akeh. bener. Kari golek jokone ngono ae. Jare kon keplek kok. Lah kok iso keplek iki lho. Kok terop lho. Lah iku mau. Joko Raub. Oh, raup sing ngene kok ya. Kon Aduh. Tambah kaget. Masalah aku. Jane Aris iku arek goblok, Ji. Kon nek ngomong gak jelas. Lah Joko Rasuk Lho ya. Joko Taruk. Joko Taruk. Kowe ku nek njeblak sampuri ya sampuri ngono paribasane. Kacau jembet. Aduh. Wah kok Joko Taruk. Joko Taruk. Joko Tarub. Kamu kok lakon iku kok anggotae ono loro lho, Ji. Ya iya. Lho, ono Joko Taruk, ono Nawang Wulan. Lah. Kowe Joko Taruk sing patus yo aku iki. Lho. Gak cocok, Jok. Joko Tarub lho. Gak cocok. Joko Joko Taruk ku ganteng tur wicaksana yo pantes ya. Gak Ora cocok. setuju. Gak setuju. Aku kurang pantes Oh ya. kurang pantes. Lah lek iki gak Pantes pantes. kan ganteng tapi kalau dari Joko Tarub kurang sedep. Kurang sedap. Berarti lek iku gak cocok aku, Ji. Ah, iki kayak tebu kobong ya. Oh lambemu. Bersih. Kosok koyo tebu toko, bong. Paribasane kok Oh, kayak tebu kobong. Oh iya, Dik. Bener sampean, Dik. Ya. Terus nek aku gak kok oleh iki gak cocok terus sapa? Sopo kon golek sok? Yo hamba. Wong potonganmu koyo teledong kepengin dadi Joko Taruk. Oh Joko Taruk. Kledong. Awakmu. Aduh, kledong. Ono Joko Taruk koyo sapi teng ngene. Gak pantes di awakmu, Gak Ji. patut kok dadi Joko Taruk. Masih gak pantes sing oleh terop ki aku. Oh iya ya. Iya, menangan aku oleh terop. Iya, Riz. Riz sing oleh terop iki. Nganut Nganut. Sing penting aku oleh bayaran. Ya, tapi itu oleh bayaran, Ya. oleh Aku bayaran. gelem dadi anggotamu. Joko Tarub. Tak coba. Oh, aku dadi panja. Panja. Yo apa? Tak tok tak lele la dinda dundu tak dundu tanda tak da dundu do tang dundu la tak tang dundu da de tang da do tang dundu sari an tang da du tadi tang du tadi tak do tang dundu tak ayo Le. Kon kok iso jebul-jebul syariah utang barang kendang kok sampe jebul-jebul Aku utang. bagian ya apa? Nah, aku iki paling pas gendang iki. Cocok. Kon sing ngendang, Riz. Aku ngendang. Wah, aku sing ngendang. Ya apa? Aku cek
Aku bagian sing ngempul. ya apa? Ngempul. Ya apa? Gum gum ngono tok. Ya ya. Ayo. Saiki. Nena nona nena nona nena. Kok niku ngendang. Oh, aku ngendang. Ngendang ayo goblok garis. Harus Tak yo goblok. apa lo Ji? Tak tok tak tung. Gum. Lah, Geng gum tak tok tung. gum Awakmu ni gum Geng tak tok gum. tung. Oh durung ya. Durung. Lambeku selok suwek ta no. Wong aku dhewe yo belajar lho. Kono aja muring-muring lho, Ji. tak tok tung tak. Gum Ding Tak tok tung tak. ding tak tok tung tak. gum Ding tak tok tung tak. gum Ding tak tok tung Iki tak. lah tong. gum. Ding tak tok Iki tung lah tak. tong. Si, ho. Kok Hei, sedilo? kok didili Lah apane? kon kae badok gorong Masamu ae. iwak tadi ditiling. Lah jare mangko kon nabok kempul unine gum. Kok sing temen ta cok kok. Kuwi rase sing apik. Gum Ding tak tok tung. gum Ding tak tok tung. gum. Iki lah no. Aduh, Ding tak tok. Iki lah no. gum. Ding tak tok tung. Iki lah no. Aduh, kok sedih dititili ya ket. Iki tak cicili yo patek. Rupasamu iwak ta. Aku dititili yo meneng wong keri-keri penak adake. Asu. Iki iringane gak gendeng apa iki Ji? Ah, iki dari gede sapa. Oh, gendeng sampah jalau pajak. Ah. Tumon Joko Taruk Karo kekek. kekir iku. Saiki ngene. Ya apa? Aku duwe anggota. Ah, berarti Duwe kon panjat iso dhewe. Joko Taruk wis pantes. Heeh. Terus Obrak-obrak arek kon rene. oh, Dikongkon apa? Lah kon metu dadi anggota Nawang Wulan. Oh, anggotamu. Heeh. ayo dolek dadi nawang wulan sak Sing dadi kepetuke. nawang wulan dikongkon metu rene. Ayo. Oke. Golek. Panjele, panjele. Alah gampang. Panjere kok tak kae gudek di panjer. Kopeng lho Mas. Uang muka. Uang muka. Ayo. Oh, kok awakmu duwe rai muka kok. Ya wis. Ayo, golek ayo. Golek ayo. Tak tok. Dorong tak. Wis. Ya apa? Nek dadi Joko Taruk iki jane kudune dicukur di sini. Asu. Rumah kamu jangkrik. Alah. Kon takkan mangan ta Ji? Iki lek mbok pasar paling ya payu 250 wis potongan ngene iki wis. Wae. Kok iki tak kira brutal iki. Iki gak dicok, iki copo. Coba tegak iki. Mosok Joko Taruk karungan iya. Kok dikate Aku gak perkosa ta iki. manut wae takon Ji. Lah, lek Apa? Wah. Aduh. Apa? Ada untuku blok. Kena temen iki mah gambanyol iki celup. Apa ngeburi? Wah, cerek. salah setan. Takut dibrani kan gayane. Turu-turu kok wis. Iki paribasane kan kudu petuk kok taruh paribasane. Taruk iki pasang lho kok gak gelem Kakek ngono. Iki gondi. Lho kuping. Kon yo ngono. Hah, Joko Taruwe paribasane bagus. Ya. Ala piye-piye, Des? Meneng wae angel iki lho mlebune. Aduh. Iki kok peso iki lho. Gak gelem mlebu lek gak dijencet ngene kok. Wis. Wis, kuwale. Oh, gak sih bener aduh. Aduh. Kopengmu kok akeh di sini di kopengmu iki. Jare kon bijak kuping kok kene kok takoni. Angel kupinge mlebune. Nah wis, iki kuluke. Nah. Kaya Mbah Marijan. Iki ngene ta jane. Ya ngene. Iya. Sing durung kenal no, ya
Tarub kok Joko Sirup. Joko Tarub kok Joko Sirup. Wis gak ono liyane alate iki. Gak ono liyane. Enek cekmu ganti nanggonku. Paribasane kan. Tak tikokno sing dadi nawar. Iya. Alah, alah, sampeyan kacau. Iki cek kewer. Kok kena nawang bulan. Ayo kena nawang bulan. Tak tunggangi. Kacau. Hei, cacak kamu. Nyantol. Ayo tahu nih. Tedok, sholat solo, ilang tedone, kari mripate pendola. Yo aku sing darani Joko Tarub ontang-ontange wong sak Jawa Tengah. Paribasane. Gak ada piye wong ketoprak. Ayo, sing dadi Joko Tarub. Kene cak kali mundur. Ayo, sing dadi Joko Tarub. Joko Tarub pun kawang ulan. Nawang Wulan kaya mari ditonyo wong. Hei! Lho. Kon ku dodol Nawang Wulan. Nawang Wulan. Nawang Wulan apa? Wong aku kate umbah-umbah kok. Awakmu ku tak dadekno Nawang Wulan. Ya? Iki nang sendang. Endi sendang? Matamu picek, matamu katarak, matamu bilo. Panggung ngene lho. Potong iki ngono latihan saumpama disendang. Latihan apa? Wong aku kate ucek-ucek utang. Kacau iki. Awakmu ku metu kok jero nenek tabuhan jentak nang metu. Mbok bayari Ora tak? kok kana mulan kok metu kaya ubi kacang ijo. Lapo saja? Ya apa-apa to. Kok malah lembengan kono? Ya jelas. Ya kalah iyo, aku duwe gandul ganti. Ngene. Kon dadi apa, Ci? Lho. Awakmu tak dadi nawang, lah aku Joko Tarub. Lah awakmu iku terus aku kok gelek tak tolongmu lho. Joko Tarub apa?
potonganmu. Kayak gapurane Kodin. Aku iki mau dikandani Ucok ambek Aris. Berarti iki saiki iki. Saiki lah awakmu teko jero. Ngono aja. Terus metu nek krungu tak tok tu. Gasak. Metu. Berarti ngenteni. Gasak. Ah. Gasak. Ah. Gasak. Ah. Gasak. Ah. Ayo kau katanya kau susu kau. Susu gombal kok cekel. Kate kok mie. Sapa sing ngemik kaya mendem aku. 7 tahun gak kok umbah kok paribasane aku ngono. Berarti aku iki metu teko ndi? Metu kok ngono. Kok rombongan. Gasak. Ngene ya. Iya, aku sing nendang nek awakmu krungu. Gasak. Metu. Berarti nduk kono. Heeh. Kono kale ya. Apa yang dipetusam? Ayo, namu teko jero. Cerewet. Ah, dipraktekno dhisik. Lengo. Duh, tak tok tu. Oleh lan Gasak. tak tahun. Gatak. Udin tak tandung. Gasak. Tak gatak. Gasak. Kok dengkel aku. Langsung ngamukan sih. Gak ngamuk piye wae krungu dadak nek metu wae. Gatak tak kira kon ketatap. Kok gendeng lho. Ha. Tak tok tak tolone. Aku dorong nang kono kok kate mbok tabui. Ya ngene nang kono mah baru kok tabui. Balik. Kato. Tatak kuat pagel. Di tak tok tu. Nang di tak tok tu. Gatak. Nang dino tak no. Gatak. Nang dino tok. Di tak no. Gatak. Ngadi tak tando di tak tando gatak. Di Saenak ditabui cangkemmu wong ana gamelan. lah iya iki nek krungu dadak metu wae. Ngono ah. Ayo. Jare tabuhan wayang kok debus ngremok. Aku kene muter kene bacane ku mbanyol kok kene bacane. Tak Aku iki ate dialog ta. iya dialog kene. Ya apa? Kaca, celak-celi nang tejone. Katon kang ayu rupane. Sapa kuwi? Okta. Apian cangkemmu. Kayak kon tau kuwi. Berarti iku mari gamelan aku mantu. Blek ngene ya. Kalau awakmu dikira kali glundung. Oh iya weh. Awang wulan mendem. Lah, kok karo dilulu wong. Jare kok jongkir walik. Salah. Nama wulan mari ngono ya, mari mibul. Harus dialog. Aha, aku mau wis mikir. Gak mungkin Nawang Wulan jungkir walik. Iku perkara cangkemmu. Nawang Wulan iku alus kok. Lah iya. Lah apa kok jungkir walik kon biasa pengkhianat kok. Oh, kok sak. Ayo sing anu, kene lho metune iki.
sampur matane picek. Wis, aku iso dhewe. Wong aku biasa dadi putri kok. Alah, putri gulung ah. Pokoke Nawangwulan padha teko kayangan. Nawangwulan medhun kok kayangan. Meneng kok gak dulange. Tuk, tuk. Iya. Wah, kok kaya ngono. Wah, Piye aku? Emosi aku. Peribasane ku aja ngono. Nawangwulan ki swara apa? Swara wedok. Wedok. Nah, salahke lho. Wedok. Ngene, alise iki lho. Wah kok. Wedok. Wedok. Hei, Apa Haji? iki ana pentol. Dah. Bisa. Ayo. Haji. Sakwise aku ongkep nang kayangan. Soale kayangan gak ono kipas angin. Nang kayangan gak ono AC. Kok aku kepengin mudhun nang alam donya. Lho! Kok ono sendang kelerap-kelerap bakalan aku mudhun. Iya. Gak ditabuhi Ci aku Ci. Lho, kok ana sendang sing kelerap-kelerap aku kok ongkep kepingin adus. Aku tak mudhun nang alam donya, nang bumi. Iya. Aku kaya butek. Aku pengen lho kene, tak uli. Aku medhun nang kayangan dadane banyune beninge kincang-kincang sejarane kaya kaca. Kincang-kincang sejarane kaya kaca. Eling-eling kok kabeh ora eling. Kok aku mudhun nang alam donya. Kok ana banyu. Air mengalir sampai jauh. Aku kok kepengin adus. Apa maneh iki banyune bening.
Wencuk nemen e. Sedok mari tim-timan ning diaplek ya. Kathekmu lak dijok. Kowe jak titik. Ngene lho. Lari-lar, kature sumiler, tak ijar raya, tak sanggo kemantenan. Ya kok kok sing nyanyi. Lah kok ngulang. Lah aku tadi tau mulai aku nyanyi, aku kadang karo ngono. Aku tak adus. Tak adus aku iki. Lambimu copoten larmu tu. Endi? Iku. Iki berarti. Ku kok ditolong karo Joko Tarub. Terus awakmu mbak sayembara. Sapa-sapa sing iso nemokno larku Seru. Lah apa mbok kandhani? Sadurunge adus aku tak coplok selendangku minangka larku supaya iso mabur nang kayangan. Wah, pinter. Tak coploke nang kene rek, tak dekeke nang kene larku. Ayo nyanyi, kakaki kurti. Nek gotongan tipu kan bojo ya. Doro. Cara apa kan? Aja kesusu ta. Raimu kaya lepet. Ada potonganmu? Sik, anane aku nggawa bak rene siji ngumbah sandal, loro ngumbah kotang. Nomor telu aku nggawa cejo. Dene do apa? Raimu. Ya banyu. Ya. Aku tak adus rek. Dicopoti kabeh. Sik tak buka. Dicopoti kabeh. Eh, Dicopoti kabeh. raimu merangsang goblok. Aja merasa ngapaan lho. Alah. Tak toto kula tak adus. Tak cibar cibur. Tak cibar cibur. Tak cibar cibur. Bur, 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 bur. Segere rek, malene timbang ono maling. Adus maneh aku tak sabunan. Tak cibar cibur. Tak cibar cibur. Tak cibar cibur. Tak cibar cibur. Ketane kono asun watake yae. Lho, banyune iki bening, kok ana kuning-kuning kentir, tak buahe dhisik. Aduh. Iku telek. Aku gak aman aku ketane HP nduk kene. Tak dekeke kene aku tak tuntut adus. Aku delok bersih elek ora Nyale. Kapan kalau aduh. Rambutnya yo sedenang lan api lurus no. Bisa rambutnya dikolok-kolok. Ngerti sebabnya rambutku sampai ruwet ngene iki. Itu rambutnya cande. Aku mari dinodai wong. Malah kena jadi jatuh semua. Wong sak desa kene iki sing paling ayu aku Mami Okta mbek Aurel wedding. Mangkano tak tinggale adus rek. Wis gak ngreken wong-wong, aku tak adus. Apa kecipat kecipu? Apa iki? Cipu Roma. Dibilah kecipat kecipu. Berdiri cipu Roma. Mongko aku jatuh wis mari. Aku tak kiber ndok kayangan. Aha! Selendangku hilang. Nanti. Selendang.
sayembara. Mek wong lanang nemono slendangku tak pek bojo. Mek sing wedok nemono slendangku bojone tak pek. Tolong, tolong sapa sing nemono slendangku? Tolong. Hei. Gak ana maneh sing nemono Joko Tarub. Lah awakmu mbok sayembara gak lanang gak wedok. Nek wedok kae kok dulur senoreti, nek lanang kok pek bojo, tapi aku moh. Cak, masih yo aku gak lanang gak wedok wekku seret lho, Cak. Moh seret wong kathokmu lho jero terus kok. Sampe kok iso ngomong ngono? Berarti sampe ngerti dununge selendangku? Lah, selendangmu tak tolong. Buat colong, Iya. buat colong, Iya. buat colong, Iya. buat colong, buat colong, buat colong, Iya. buat colong. Buat colong. Buat colong. Awakmu wis duwe sayembara. Sapa-sapa sing nemokno larku yo bakal dadi jodohku nek lanang nek wedok dadi dulur. Lah iki aku sing nyolong. Berarti kena sing nemokno, Cak. Iya. Waduh, Cak. Sepurane, Cak. Selendang iki memang tak goleki, Cak. Ojo sampe ketuwe wong liya, Cak. Atuh, kakiku panas. Berarti Awakmu wis kadung mbak sayembara, awakmu dadi bojoku. aku dadi bojomu, Cak. Iya. Masih raimu kaya kerupuk kulit. Aku gelem, Cak, dadi bojomu, Cak. Lho, kerupuk kulit tapi rasa. Iya, Cak. Aku rabin, Cak. Aku rabin. Aduh, Cak, cek enake, Cak. Lega, Ci. Heh, Sumpah ketatap mbekmu lega. Aduh, Cak. padha. Aduh, aku rangkulan, Mas. Alah, kok sik ta? Kose. Ana apa iki, Mas? Panjenengan kok dugi kok kene? Yo melek lho. Iya. Cak, gak terima sama sebagai bojoku. Lah apa kon ngomong nyambi anyang-anyang? Kon apa nyambi anyang-anyang? Tapi Maji, tapi ada apa lo? Campur. Ini sayang. Wis, awakmu jangan cemburu. Permasalahan iki kudu latihan Kak, duduk latihan aku katung dinodai. Jarine bojone mati kelindes truk. Ngene. Iya iki ngene. Iki aku oleh cakepan ketoprak. Ambil aku Lah, Joko aku Tarub kira- iki Mang Rami. Jadi anggota. Lah anggota iki tak kon nanjak. Lah iki tak kon mutusi. Terus sing dadi Joko Tarub sapa? Aku Joko Tarub kok kaya sapi teng ngene lho. lho. Lah Nawang Mulane sapa? Lah nawang mulane iki. Nawang Mulan iku ayu, uga kaya garangan. Wong latihan ora masalah sampe kowe ini sayang. Ngene. Iya. Iya. Anjene kesenian iku angel. Ya apa, Cak? Angel kesenian. Bayaran cuma sapa? Nek lho, melok taji kok ya. Berarti Haji. Iya. Waduh. Mas, Iya ya. kesenian iku angel. Kongkon apik kaya Budi Wijaya gak Gak iso. iso, sak Jawa Mulane, Timur. Nek latihan sing temen cek apik kaya Budi Budi Wijaya. Wijaya. Laris tanggapane akeh. Betul. Bengi iki ditanggap karo wong Tanjung. Ada wong Sedekah Tanjung, desa. sedekah desa. Lakone Joko Slamet, pendekar Gunung Lawu. Loh, Iya. rame. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap Jaya. jaya.